Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjen bocah-bocah. Pripun kabare saenggih? Dina iki awake dhewe arep sinau basa Jawa bab cerita rakyat bagian pertama kanggo kelas 4. Tetep karo Bu Nova ya, Cah. Cerita rakyat kalebu cerita fiksi kang sumebar kanthi cara lesan utawa kethok tular lan ora dingerteni pangriptane. Jadi cerita rakyat itu merupakan sebuah fiksi karangan yang tersebar melalui lisan dan tidak diketahui siapa yang menciptakannya. Itu adalah cerita rakyat. Zaman biyen para sesepuh pinter dedongen lan gawe dongeng. Jadi zaman dahulu kala para orang tua itu pintar sekali mendongeng dan menciptakan dongeng. Dongeng kang diceritakake ana kang awujud cerita kewan, cerita wayang, cerita bab sing ana gegayutane marang kepercayaan, asal usul sawijining panggonan lan sapanunggale. Jadi cerita yang diceritakan zaman dahulu itu ada yang berujuk cerita hewan dan lain sebagainya. Cerita-cerita mau kabeh duweni kekarepan menehi tetuladan pitutur marang para manungsa supaya padha duweni budi pekerti kang luhur, ora gumbedhe, ora guminter, sing lembah manah tansah andhap asor lan duweni tata krama sarta ngajeni maring sesama. Jadi cerita itu semua mempunyai tujuan, yaitu memberikan nasihat, memberi contoh kepada manusia supaya kita itu mempunyai budi pekerti yang baik, kemudian tidak sombong, tidak merasa lebih pintar sendiri, mempunyai tata krama dan lain sebagainya. Sakliyane ngandhut bab pitutur lan budi pekerti, cerita rakyat utawa dongeng uga ngemu hiburan kang nyenengake minangka panglipur yen ati sedih lan kuciwa. Jadi selain tujuan tadi sebagai nasihat dan budi pekerti, cerita rakyat juga sebagai hiburan untuk menghilangkan rasa sedih dan kecewa. Wujude cerita yaiku ana loro. Sing pertama cerita fiksi utawa dongeng, cerita sing direka-reka. Jadi ceritanya bukan asli ya, hanya rekaan. Sing B cerita non fiksi, cerita kang saknyatane atau cerita nyata. Sing pertama fiksi utawa dongeng yaitu fabel. Dongeng kewan sing bisa guneman kaya manungsa kan. Contohnya kancil lan boyo, singa karo tikus, kancil nyolong timun. Jadi fabel itu cerita yang diperankan oleh hewan. Sing keloro mite. Dongeng sing ana sesambungane karo roh utawa alam gaib. Mite itu adalah cerita atau dongeng yang ada kaitannya dengan roh utawa makhluk-makhluk gaib gitu ya. Contohnya ada Nyi Roro Kidul, Jongrang dan lain sebagainya. Kemudian nomor 3 ya, Cah. Legenda. Dongeng asal usul dumadine panggonan utawa barang. Jadi legenda itu dongeng terjadinya tempat, sejarah terjadinya tempat atau barang. Contohnya Rawa Pening, dumadine Gunung Tangkuban Perahu, dumadine Candi Prambanan, dumadine Guwa Kreo lan sak piturute. Nah, kuwi sing jenenge legenda. Sing kepapat sage. Cerita kang nyeritake kekendelan, kesaktian, kepahlawanan lan keajaiban tokoh cerita. Jadi sage itu cerita yang menceritakan tentang keberanian, kesaktian, kepahlawanan dan keajaiban dari tokoh cerita tersebut. Contohnya Si Pitung dan Joko Tingkir. Lanjut cerita non fiksi. Jenise ana sing pertama hikayat, contoh hikayat Gajah Mada. Sing keloro babat,
Contone babat tanah Jawi. Sing ketelu sejarah. Contone sejarah Demak, sejarah Majapahit lan sak piturute. Sing kepapat yaiku roman. Contone roman adat, roman sosial lan sak piturute kuwi jenise cerita non fiksi utawa cerita sing nyata. Nah, cerita kuwi ana unsur-unsure. Unsur cerita rakyat yaiku sing pertama tema utawa ide pokok utawa prakara kang dasari cerita. Sing B latar utawa setting, panggonan, wektu utawa suasana kang bantu cethaning cerita. Sing C alur utawa plot, yaiku urutane kedadeane cerita. Sing kepapat tokoh utawa penokohan, paraga ing cerita lan watak utawa tumindake ala lan becike. Sing kelima amanat, pesen sing ana ing jerone cerita. Saiki tugasmu golek cerita utawa dongeng basa Jawa oleh ning gone buku, internet lan sak piturute. Banjur mbok waca lan sakwise mbok waca mbok pahami, banjur isinano cecek-cecek titik-titik iki. Golekano judul cerita sing mbok waca, judule apa, lanjut tokoh lan watake sapa wae. Sing C latar setting kejadiane ana ing endi. Sing D amanat pesen sing ana ing cerita sing mbok waca kuwi apa. Dadine ceritane kuwi ora usah mbok tulis ya cah, cuma sing mbok tulis A B C D ne kuwi mbok isi ya. Cukup sakmene pembelajarane ing dina iki. Aja lali jaga kesehatan, jaga jarak, nganggo masker. Cukup sakmene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.